Alhamdulillah. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane kaya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Alhamdulillah sehat. Iya. Ijen dong ki dinten Apa urut nom? Nggih, sugeng dalu macane Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyen. Nggih. Alhamdulillah. Lho, beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lah ngene. nek karo aku mau lembut iki. Lembute piye? Iya, dicekel ngene rada suwe 5 detik. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya, Mbak Tatin piye Mbak Tatin? Ayo, Arep ayo. apa? Sugeng dalu Mas Gading. Dendalu. Yo. Kok iso ngono ya? Ya, Tergantung. saiki dumeh ana lintang njuk lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Ngisor ta Mas Gading. Lah kowe, lah bareng-bareng. Ayo. Bareng, Oh, bareng. bareng lagi. Bareng oh ya. Aja kleru meneh. Sateman. Ora. Sate. Ayo Mas Gading ndang Ayo metu. toh. Oh ya, ha? Ndang Angko sel ndang metu kok disusu-susu. maksudnya Ya alon-alon. Ndang metu. Lho, kok linggo? Lah yo gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh, Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak wis ya. ora kuat pokoke nek Mas Gading ngadeg sedikit Ora wis. apa-apa. Lah ya faktor U ya berarti. Arep linggo ra apa-apa. Faktor Niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni betene lempoh rasa. Wis tak ngadeg. Nah, Ayo, ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuruh netizen. Nggih, ho Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Ayo wis lali to Pak De. lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih. Aleh Pak Naryo, sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Ya. Iya. Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ah. Ya tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Lagi binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah Mas Gading? sehat. Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak, Piye? nyerak. Warono saya Pak De. Nek Wis lali. aku karo kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Ah, iya, Salaman. Salaman sih. Alhamdulillah. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane kaya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Alhamdulillah sehat. Iya. Ijen dong ki dinten Apa urut nom. Urut nom. Nggih, sugeng dalu macane Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyen. Nggih. Alhamdulillah. Lho, beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lah ngene. nek karo aku mau lembut iki. Lembute piye? Iya, dicekel ngene rada suwe 5 detik. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya, Mbak Tatin piye Mbak Tatin? Ayo, Arep ayo. apa? Sugeng dalu Mas Gading. Dendalu. Yo. Kok iso ngono ya? Ya, Tergantung. saiki dumeh ana lintang njuk lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Hah? Iya ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Dalu. Malah saya nih. Saya penting salaman sikik wae. Lah, iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tos, ya. tos. Oh, beda. Ini Beda, ini
kasih sayang bubal kok. Wis mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. kanca banget. Kanca Dadi nek banget. Terlalu kanca dadi plek. dikerepi leplek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis Kita tuh kene plek kan pisan kita kanca lah. Ah. Nek kancane kental kan ngene iki plek. Ora. Ora. Oh, tepuk tangan. Ya. Aku gak nek kowe gak. ayo plek nanti. Dilit. Kok nek arep kowe tak beda arti gak. Ya beda hati piye ah mang menit deh kok. Plek. Orang Dadi aku sing malah hari ini sowan lagi Mas Nggih, Gading nggih. wonten Pilangrejo. Pilangrejo. Nggih. Nika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Pak Pak nggih Lurah. segi lawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin Iya. semuanya. Allah, Sedaya alhamdulillah. perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang semua. dari Masih Pulang semangat ya. ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa dari Lis? IKPR. Apa? IKPR. IKPR sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Pilangrejo. Keluarga para Pinjam tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo gawa jalan super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. Justru kuwi kesempatan ya kuwi iki dadi Isen-isen watawan tuku. Kuwi iki wis dadi watak. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok ya. Ora iso ya. Ora iso. Saiki dongake dinggo Aku warga wis. kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo, semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh ya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Ya. Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya oke blublak, Gini, gini, bludak, tumplek blek oke penonton dari tahun ke Tumplek, blek. tahun. Yo, tumplek blek Tumplek, blek. Blek. Samplek yo. Tumpek. Tumpek. Tumplek tumpek blek. Angel tumpek blek. Masa Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Ya. Gading. Part dua ya, Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa ini nobar nganggo layar gede, layar tancep ya. Layar Tancap. tancap. Angel Tancep kok. pono. Ini tak larasi ke Apa nih? tutuke. iki Ya, di ora streaming Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo. Matur sebagai nuwun. dalang favorit. Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit rano ya. Bintang tamu Kisban, Dremes lho. ono. Bintang tamu pamor. Favorit kae ono kae yo du kowe. Coba. Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis tak kira. Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah nih ya wis niku mak rong piring kaya tetep sing ngelih ya. Nggih, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos Nggih. panglipur kangge sedaya para warga Pilangrejo. Wonten pamundutan iki mau nguji wat nggih. Ya nang Mas ujian Gading. iki terus saya kathah gitu. Oh, lagi dibaca mawon. Ah, Dibaca, padahal dibaca. Dibaca. Nggih. Masa penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki wong bludak kok bludak kae. Ya. Kok sesuk iki sinau basa lis. Kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pak ngambah. Gawa jarum super. Mong Ora saja. sane Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa.
Ame butuh kaki Lah lah jan Lisa. Oh. Metu to, Pak. Metu to, Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wes ora. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wes ngono ki kok aja jaluk bali timbel. Hah? Timbel. Alah aku ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek jaluk bali timbel kene iki ra iso nambani. Ambok dong profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku Anak-anak. pawenang. Pawenang. Iki sing nglatih aku ini Tip. bagus-bagus, ha? Sing nglatih aku cacah iki. Oh, iki Gensi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok. Ngelatih nggon sarune iki lho. Yo. Ngelatih le nakal. Nah, Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk Mas ya. Sindennya Gading. juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah tua. tua semuanya. Ini sing seko anting mendono iki gur Oh, wis bekas, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, sik loro kok dikenalke engko. Iya. Ya, Mendingan apa Mas Iya. Gading lagune? nah niki Yang mana sedap itu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefan banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah. Kan kok WA barang yo HP-ne. Adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah. Wacana Jan lho salah Gimana Mas Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Kita ke siapa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman Pak iki. Micet barang dong kudu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya. Ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sido wayah Gun Iki Ya. surat cinta Gun apa, Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca ora siramu Ini benek. bawa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain Ya, niki lah supaya niki. nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Nah. Gading gitu loh Mas. Oh, iya karepku ki ora arep ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol. Nah ini ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet to? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muntah-muntah terus. Salah Iya. nggih, Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini asam lambung. semoga lekas sembuh ya. Ya. Ah, Ya. Terima kasih ya. Ya. nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Sinten? nolawikan biasa. Putra Pilang Kerja sampun keluar nyawer 500.000. Wah, Nggih.
Tatin iki tulisane. Oh, Mbak Tatin ya kene. Nah, yang Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. nah iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Kiswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng, lho. Aku njaluk lagu Garenge satu apa, langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua fragmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Cinten. Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nala Wikantioso putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi riyen Mas? Ujiwat lho Mas. Pejiwat. Alusan sih Mas. Oke, pejiwat rumiyin. Oh niki mulai niki. Apa neh? Sugitaru Mas Dalang kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun fragmen seminten edan dipinangkani Mas Kis. Wah, jan. Poin tim. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas 500 lho, 250 gak aku kok. Nggih. Siap. Ya Mbak Lisa. Joni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo dong Ya, Lintang. monggo. Tak dadekke mantuku kok Lintang itu. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning sang semi hati Manas Esem. Wah, Mbak Tatin. Ngopo? Ya sip suarane Lintang kalah kok Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi. Iso, no. Piye tak kepit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngopo? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyerna kelung krahlan lasu pira-pira iki? Loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Belah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit mentit mau lho. Apa sih? Jentit mentit. Mentit.
mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Ojo lali gregele. Siap. Ngadepe rono. Sik, tekon Artis cakapannya papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi kuwi to? Sundul pancen kupinge. Sudah Tresnaku. Tres Tangannya. ngaku sundul yati sip ta Sae boten Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ya. omonganmu kepenak nih kok rasaku deg-degan to Lis Apa sae? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? sae po Sae sae no. Terus bar kuwi monggo. bapak ibu dulu Ya, sae Elisa monggo piye? sae apa sae lho bapak ibu Monggo sae ndang mangkat kono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap Min Lho bapake lho tiang sae to. Ayo, Ya. Mbak Lintang ya. Monggo. Duet karo Krisman. Ujiwati inangga ketlati anjing jin alisi sesama wani lancir kuning ngang sama Sinawang yen nguciwan pamikir tan kuat kaya arep nikah yo yo sing ngendang wis kaya umur 80 tahun Ya ora. koteng engko rampung wayangan melu aku teng nang buri Sapa? kelir Jenenge sak gonteng. koteng Koteng. koteng Oteng. Tahu kuku koteng. Ngomong kono sesi perkenalane. perkenalan nang buri kelir lho ya tak kekrek Sio-sio. ora masih kayak iki sik Raden nyampluk gong Yo tak kira kok andang gong. masih iki nyampluk gong Tak kira Lopez pakai Z.
Ora, masih ora sengaja. Mong tansah tak lalekke nanging terus Mengke tibake Jayawana ya, teman-teman Pawenan. Wah, jos. Jayawana, ayo notasine dibuka. Kesan pangpuntonku upamane sekar ojo ngasih layu ada cecunduku aduh kang mas musti Jayawana ayo. Coba Mas Gading. Jayawana. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jayawana nanana. Salah, aku tuh digruduk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keswan ya. Sakmene apa to? Jayawana poyang payikan rasaku. Jayawana kaya gumleyan ragaku Jayawana tansah kaya Wis. Eh, setunggal monggo setunggal Nggih. dipun pinangani Mas Gading. Yeah. Ya ini tadi ada pamundutan lagu apa Banyuwangi ya Mbak. Kita gantian duduk lah nanti ke Anteng sama Agnes ya ben maju. Ya. Mbak Anteng karo Mbak Agnes. Sepot-sepote. Teng, sepote teng. Ayo ateng Agnes, Agnes ateng. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Mas Gading. Agak sarang Mbak Agnes ya. Kok terus Doli ini Loh, kok lungguh ini bagaimana ini ya? keadaannya? Hah? Hah? Biasanya saya ngancane iki dagelan lanang toh. Lah ya kok melu linggo iki lho. Ayo. Biasane iki sing bekerja keras ki dagelan Ah. lanang. Ayo ngono ki Oh, dibawa oh. penak banget linggo. Lah, iya. Linggo. Mau pas do munggah wedok sik. wedok. Milih-milih ketoke iki. Heeh, domeh iki gemoy Ora. belum. Niku lungguh ki Madhep ngopo? rono aja blocking. Ora, iki mau ki pluk apa podang kuning. Wis di sawer ki sing wedok-wedok ki aku ki tetep joget mumpung ki diliwati ya. Ya rezeki iki dhewe-dhewe. Ayo terus waduh gimana ini? Mau setok rokok. Ya sabar, Kacau ini. Ya sabar Ah. iki lho. Sabar Gusti Allah. Matur nuwun, dulu tanda ketata. Lah. Saiki Lah ya makane iki ngadeg terus. ki mau ku ngadeg terus nganti keju ya, Nes. Berarti lan joget bar iki kudu luwih nganu semangat ya Banyuwangian soalnya iki nggo luwih sigra ngegayeng. Sigrak ya. Mas Gading mau pamundutan saking Oh, sigrak Sinten. apa ora ngerti aku iki. Putih gerajakan mau. Nggih. Gerajakan mau Bawani, saking. bawani ya Mas ya. Nggih. Saking Dene.
Saking dene saking bapak Dari sapa? Hongkong bukan ya? Mamyat mayu. Dari HP. Oh, saking Pak Darso Klaten. Tersembah Iya. Pak. Dikasih loh bawahnya ya ditampakkan keahliannya. Tampake teng sing semangat. Iya Mas Kiswan sampean ya kudu ngimbangi ya. Sesuk nek iki gandeng sinden-sindene nek do nganggo giwang iki sik lebleb iki. Kowe nganggo kaya ngono tok go toting nganting. Saya aku lali ganti loh mau. Wah, Wis tau biasa wae. Gitu. Zaman sekarang ini memang kudu di mix antarane gaul loh. Kuwi kelenik jenenge. apa? Ngelenik Kowe dadi main dukun kowe. ora. Kok kelenak Nggak rene. apa-apa. Bawani ting. Delok antingnya sing didelokke kamera dulu ya. Seperti ini ya saudara-saudara. Salah kleru. Kapunten nggih Bapak Ibu. Oh, serana pangapura. ketoke wis biasa kaya ngono. Kowe iki wis kerep kleru kowe. Ora ono pangapura. Ora ono. Banteng. Potong. Sak kleru-klerune aku wong lanang panggah salah. Wong wedok iki apa-apa selalu bener wong wedok iki. Oh iya, Ding. Heeh. Oh direwangi padu barang ya, Ding. Terus asam lambung. Oh, jalarane iki ku. Iki kok dadi curhat to. Ora curhat iki. Sapa curhat? Guyon kok. Mamyat mayang paman suarane gandeng belam Apa kok ndelokne biangan. Ora, aku ki biasane delok kanting nyanyi iki saka ngarep, deloke saka mburi ngono lho. Oh. Polahe bedanya? piye? Polahe piye? Tangannya dadak ngene iki, keleke dadak dilem. Ora ini. Itu kenapa? Kuwi sebuah ciri khas ngono. Ciri khas dari saya dari dulu seperti itu. Pertama harus. ikut almarhum Pak Deseno saya juga seperti itu. Iya. Saiki melu gading iya tetep ngono kuwi. Oh, Ben iya. ora ilang anting lambang siye gitu. Oh, nek ya ana bedane ciri khase. Iya. Suwi-suwi saya tua ya kase ilang dadi mung karek cirine. Nyerah Lanjut, Mas. Lanjut. banyu wangi Ulon wetan. Lan gunung, lan wetan. Sekarang
kompak tenan Eli. Apa ya? Anting karo Agnes. Aa. Kulino nggathuk ke. Ah, Lagi emosional. Suara siji loro. Wah. Semu. Semua apa? Semu tak. Iki kok ora ngono wis siap-siap. Apa? Ya nguber pitik. Iki dadi petik-petike, kowe sik nguber pitike. Aku ngeber. Kowe kudu gelem lho, Ting. Hah? Ah tahu uyak kowe. Waduh. Jos e. Tak jejeg lho kok. Apa iki mau pitik? Iki mau pitik-pitike. Pitik, Iki pitik. teleke berarti. Salah ning mburi ya. Soale wong tuwa enes tak telek-telekke. Kagepe Lapas ya soalnya. erang kuwi. Lah pas neng mburi Nah. gading lah ya. Era. Waduh. Yo. Tanah India meliare ku meliare Aku pengen nutuk ya, Mas. Kayak dolanan kan lho saya mencungul itu kan ya. Karena di sini ya. Aku ngomong nang kene bebas ya. Ayo Nes. Taman Sari Nuswan Iki ngapa? Ngapa Ya iki meneng. Toro. Set ngono lho. Lah rong arep meneng kok. Isih pengen bengok. Ngentekke Yo. tenaga. Monggo, gerajangan Banyuwangi terus. Ya. Ayo, bukane tos to. Ayo Set.
nur seliweran waton gandeng tangan reng pikiran pingin pesisir jerajakan bisik-bisik semayaman mantre janji urep bareng sir-sirana gandengan kencing asli yang wangian sir-sirana gandengan gending asli rayu wangian. Jos. Sudah, terima kasih. Makasih Mbak Anting, Mbak Agnes. Iki jan sengaja ora tak ganggu ben pemirsa iki menikmati lho lho. Jogetane karo tembangane Anting karo Agnes. Yut. Hai. Ayo to. Oh ya ming meneng bae kowe do linggo yo. Ya kan gentenan to Mas. Kok nek manggungnya nek kabeh do ngadeg ki ra cukup. Lah iya. Setengah pengasingan dipun pinangkani nggih Mas Gading. Nggih, niki Wonten wonten meleh lho niki. Napa? Lho. Iki sik baru kuwi. Nyuwun lagu Gubuk Asmara 2 Rondo Teles. Rondo Teles sik titik. Piye lagunya lali aku. Rondo Teles Penek no blimbing kuwi lunyu-lunyu kepleset. Ah, wis. Malah Sip. kaya ledek munyuk kowe iki. Kowe ledeke aku munyuke. Kowe ra iso beken. Saking Belgedes Farm. Farm. Gedes Farm. Iki ana tali ase 100.000. Jeh, menika anu apa pinangkani niki mau wonten sambel kemangi. Sambel kemangi. Sambel Iki kemangi. mau sing sindene sing maju. Sing iki rada ungu-ungu tua-tua saiki sing enam-enam iki. Nah, nggih. Heeh, Sing sing enam-enam nom-nom. tunggahke. Hmm. Sing gawane kotak apa? Heeh, kawan. Gawan kotak. Heeh. Tak tendenge karo gawanku iki. Oh, Sapa? Iki lintang karo Oh, enam-enam kabeh. Iki gawan kotak. Setanan ya, Di. Kaya ngene kok setanan. Lah gawan kotak. Yuk maksudnya iki Ayo, Mbak Mega. Mbak Mega sama Mbak Sama Mbak siapa? Laras ya. Laras. Wah. Monggo. Nah, kalau ini sepantaran sama aku. Ya mulane tak bandingne karo iki. Saiki wong telu kok. Piye piye carane apa ki jenenge? apa? Merayu Mas Gading. Oh ya. Ki aku melu-melu ra. Rasane tuwa. Iki di kanggo bawa apa ngono, Mbak? Apa bawane kadung tresno ya kena. Oh iya, rembukan dulu. Pinangkane apa ki mau? Apa sambel kemangi? Sambel bawa kemangi. ki. Sama Oke. kemarin Ya. Mbak Tati. Iya, maksudnya bawane kalian yang apa? Oh iya. Iya, bawane yang kalian bawakan nanti sambelnya kemangi kita bersama-sama. Bersama-sama. Nggih. Aku tak golek cowek sih. Napa bawane? Bawane Asmarandono. Oke. Mas Gading nanti menilai ya. Oh, Siji Suaranya deh. ya. Oke. Iki mesti ya menange lintang apa-apa Gading lintang nanti sing tuwa ora kanggo iki ya. Tua Ya yang aja musuh ngono, tua. aja marah-marah ngono to. Sampe ki nek gandengane lho kuwi. Blangkon biru kuwi mau. Kuwi to wah wis padha-padha eleke iki. Sing karo blangkon biru iki. Ra krungu nek yang ngene iki ora krungu. Ting. Dadi Ting. Oh, Aku ki Ono. gumun lho. apa? Karo kostum kuwi. lah ya coklat. Coklat krem, aku wis biru. brand. Aku Jan, bojoku. kaya apa iki? Sesuk lambine sojane diobong wae lah ngopo? Ireng tenan kowe. Ane ya wis ben ya. Bleb-bleb ya.
Iki ana prodone sosial. Aku dadi isin to iki aku. Asli kuwi Pak De. Hah? Asli. Asli to. Nah, Aku apa? soalnya ngopo? Ngene iki ben ketok ora patiya mempesona, Pak ora patiya apik ya ben. Ya iya. Ngilangi rasa cemburune ibumu. Bel, Pak. Hah? Elek nggih elek mawon. Kowe ora Ya, ya, ngono ya, Pak, ya. Kowe sak anakku karo wani-wani raku. Boten. Banting. Lah nggih mangki apik. Aja dibanting Om, iki engko ora trimo. Lah apa? Oh, Dek, Aja dibanting nek ora trimo mburiku lho. Wis kereng. Dek, Mas. Wis kereng nganggo anting-anting barang wis anu. Arul. Ya kayak Bapak nih. Oh, suka sama sih, Mbak Laras ya kena ya. Laras. Rino wangi. Ampun ngoten Pak, kula salting lho. Kowe ya aja ndemok aku. Wes meten-meteni Kuwi ora salting ning. Ora ya kudu ngono kuwi. Aku biyen di ospek Pak iki ya ngono kuwi ya. Ora apa-apa saiki ganti dospek. Dadi yati. Jos. Pripun Mas Gading? Sip. Oh, sip. Sip. Nek upamane dibiji pira ya? Biji. Biji. Ketok iki rawani biji soalnya iki nek areng biji iki engko kono kene anu biji aku ya. Oke. Oke. Bijine nol iki ya. Iki titi biji pira Mas? Mbak Laras? 8,5. Oh, 8,5. Padha. Kok dadak nganggo setengah barang ki mbok digenepi. Wes, genepe sesuk. Ya pisan Kas. Tanpa dahar, tanpa ngendah. Wis bocahe enom suarane ape? Ndek pacar dong, Mbak? Dereng, Mbak. Mbok menawi Bapak Ibu mriki kagungan putra nggih, Mbak nggih. Oh, Ditawake. Tawa e. Tomo ya ora apa-apa. Panjenengan kelas pinten, Mbak? nembe semester kalih, Mbak. Oh, sudah kuliah semester 2 di Di Institut Seni Indonesia. Oh ya, sekolah sih wae, aja pacaran ya. Pangesti. Aja tiru dalange, gonta ganti pacar. Nggih, mboten, Mbak. Aku ki ngopo e kok melu ki? Kok langsung mendelik aku ya? Lah apa ora? Lah aku ki ngopo? Pacaran ora? Lah iya. Lah iya wes kok. Tin, Apa? lungguh beda nyanyi. Ah, Iki sing moderatori aku, bar iki ganti Oh, iki, iya. bar iki ganti ngono. Heeh. Kowe kuwi sing lungguh meneng wae anteng diam. Apa Ayo Mbak, mau lempoh ya, Mbak ya? Mbak Mega ya. Kayung yun marang slirane lembut ya Mbak Lembut. Cijine. tansah kumawange netra Bijine pira Mas Gading? hah? Bijine pira? Woh. Ora mola aku kowe. Tante ini beri pacul gundul. Pira Mas? Ayo. 9, 8,5. Piye sing ndi konsisten? 8,5. Oh, 8,5 padha Oh. Mbak Laras. Padha. Mbak Mega masih sekolah? masih Kelas Mbak Tati berapa? Kuliah? nembe kelas 3 SMK Oh, sama. sama Sama, ini juga. sama nggih Sama. Sama karo kowe nduk. Wah, jan wis. Aku sekolah 8 tahun ra munggah-munggah. Kok dadi deg-degan tuh aku. Mbak Mega sama Mbak Lintang sama. Sama. Ya. Hmm. Ini juga sama-sama mantan dalang. Aja
diomongin sapa-sapa ya. Ihu. Dalangnya udah tudut ya. Enak kok. Ya, saiki Mbak Lintang, saatnya Mbak Lintang didengarkan Mas Gading. Tadi Oh. yo mantan datang. Sopo? Aku Mbak Lintang. Jroning ati. Apa Mas? Kadang tresno Satirono tan liya ngono. Kamu liya karo ngerayu ngono lho. sing iki. Ya ora apa-apa nek kowe gelem. Aja ora ono staminane. ngelayu aku pangan tenan kok. Ora apa-apa malah nyenengke iso ngomong. Wah, bener. Iya ta Pak De. Piye Ora ono Ora staminane. nek nggone. Ya sekarang apa nih sing kowe yakin arep iki ora karo dalange? ngapa tim kowe iki mau arep ana rezeki kok serik. Iki kan Mas Iki ngapa e boyo ben. sing ditenteni iki Mas Gading karo Mbak Lintang. Hmm. Nah iki kan ben caranya kan lama tidak ketemu biar chemistry-nya tuh terjadi lagi ngono loh. Ah. Kowe semikir. Rana, Galak ya. galak ora sida aku kok. Aduh iki marai geger ora ya Mas Gading? Ora tak aman to Mas Gading? Yo, Ben nek padu ya boh aku. Ya aku ming delokke lho, aku ming delokke ya. Tanti ya ngono. yo. Liya Sing dimatke dalange ya duwe iki. Ayo terus ke yo. kandamu Tanliya Piye, piye? amung sliraimu. Sliramu. Raimu, Slirno, Mas. Sliramu. Sliramu, baleni Mbak Lintang. Biar ngapa Mas Gading? Kosek le anu ki engko. Apa Ape romantis kaya Wis ora ah. Tanliya Liya benar kandamu Kembang. Kembang telekan. Kok sik golek sing apik mau ndi yo. Tanliya Kalau sing apik kok. Mbak Lintang. Boyo dalam Tanliya amung sliramu ra kandamu. Oh. Nah, Tanliya amung sliramu. Liya among seliramu Hormat ke ngisor ta Mas so Gading. Yo. Lah kowe, lah bareng Ayo. bareng Oh, bareng ta iki? Bareng. Oh yo. aja kleru meneh Sateman. Ora. sate Ayo Mas Gading ndang Ayo toh. Oh yo, ha? Angko sel ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya Alon-alon. Ndang metu. Maksudnya Ndang nyuwara. Oh, suarane maksudnya kok Oh disusu-susu. ayo. Ya. sate Ayo. Yo. sate Satemah mahlo enek Oh ya guru Allah, lagu yo. nih Satemah ro as moro Kompak ya. Ayo kudu di Piye Mas Gading rasane sekarang? Jan Iya ya. istimewa. Mbak Tatin, Iya. kula ki nek ngeten niku dadi kelingan masa kelam. Lah ngapa? Dadi kelingan sing ora-ora. ah Apa? Ya ora Kowe apa-apa. kelingan karo sapa? Kowe apa iki? Nduk, anu duit mawon ngoten lho. oh kelingan biyen Kowe apa? Kowe kayak gitu Kabeh kok dodo kelingan. Aku kelingan karo sapa ya iki? Karo iki. rak aku ra sudi tok kali. lah dolan Menika didhawuhke nganu sambel kemangi nggih wonten pamondutan sambel kemangi. Iki jogete bareng-bareng. Sadi maju. yo Nah, Iya. nah, hop. Aja kemajan, mundur. Lah pundi? Oh iya Oh, iya. lah. Hop. Manut, anu manut. Kok manuk-manuk Kira era apa kowe to? Oh, muni manut kok manuk. Manut dawuhe tiyang sepuh kok, Mbak. Weh, aku dus ora kurang sepuh aku. Lah, siwa. Pagel, setengah Oh. setengah. Mampu.
mau roti biji ya mas? Wah. Bijinya pira? 10. Wah. Iya toh. Kok tega sih kamu, Mas? Loh, justru ini yang dua hanya 8,5. 8,5 kamu 10 10. sendiri loh. Oh, gitu. Kamu mau bilang apa? Oh iya, terima kasih. Iya sama-sama. Alah. Kayak Hai. kurtine biji 10 we langsung. Nah, aku dikai pira-pira ya teman. Ya. Oke.
matur sembah nuwun. Ya, ini tadi juga ada permintaan rondo teles di tempat saya. Apa Mbak? Mas? Apa? Kerry kok gimana? Kerry, Mas? Terima kasih ya Mas Mbak, ya. Mbak Laras, Mbak Mega. La la la. Nah, terima kasih. Terima Mas. kasih. Dari Mas siapa? Mas siapa? Mas Wikan. Oh, yang Oh, tadi itu yang Mas. tadi. Oh, Terima kasih ya Mas. Masih muda ya Mbak Masih ya? muda ternyata ya. Laris. Ya, aku membacakan selanjutnya Mas Nggih, Kade. monggo, monggo. Dari keluarga besar perantau Ikatan Keluarga Pilangrejo Jabodetabek. Menika nyuwun lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Lintang Kairo. Oh iya. Kagem Oh, siap. teman-teman alumni SMP Kedungpoh ya. Tumpo. Tahun 84 saking kula ngatijo atau unik kordes ngelipar sembah nuwun. Oke, ini juga ada dari Pak Wakijo ngangkruk nyuwun lagu Rondo Teles. Nggih, Nggih. dadi Rondo Teles ya ana loro Mas. Nika nyawer 100.000 rupiah. Oke, sebelum ke apa namanya? Kembang Rawe mungkin Rondo Teles dulu apa Iya. gimana? Rondo Teles gak apa-apa kan? Yang bisa Mbak Oriza ya, Mbak Mbak Oriza Ika bisa nggak Rondo Teles? Oh iya, Mbak Oriza Mbak maju. Oriza. Duh kanca-kancaku wis tekelan sirah kabeh iki. Piye iki adik pinangkane ora? Dijoli wae. Dijoli ya. Nggih. Kembang Rawe ya. Oh, berarti Kembang Rawe ya. Kembang Rawe iki mau saka Pak sapa? Ora gubuk asmara, Dik. Oh, gubernur Oh, tadi iya. ya. Nonton gubuk asmara. Gubuk asmara Sing sama- sekonggone Pak Lurah mau ya ono lho sing tiwul Gunung Kidul terus Ya. karo apa mau Mas kuwi sing Pak Lurah membaca tadi ya. Oh, Iya. ming tiwul kuwi sing ono gambar-gambar iki lho Mas. Hmm. Ya iki mau dipinangkan iki mau. Nggih niki apa dulu? Kembang Rawe dulu. Nggih, mboten napa-napa. Kembang Mbang Rawe Rawe. dulu. Nanti Gubuk Asmoro Gubuk bisa Asmoro, sama nggih. Mbak Ika sama Mbak Oriza ya nanti. Nggih, niki nggih tesih enten nganu framen ketoprak. Oh lah iya. Masih Enten ada. edan. Ya. Masih berlanjut. Nggih. Anu manobong ya isih lho iki. Oh iya omong mana bong. Oke, monggo Kembang Rawe konco-konco bersama Mbak Lintang Kairo.
ngaturaken buat di KPR. Matur sembahun. Iki Mas Gading apa? Dalem pripun, Om? Mas Alesya Malaika Adiatma mau. Nggih. Mau nyanyi ya? Anoman Obong. Betul. Mau nyanyi Anoman Obong. kayaknya. Oh, nggih. Iya, Mas. Mbak apa Mas ya Alesya ini? Cowok apa cewek? Gak ya? tahu Alis Mas Alesya Iya. Malaika Adiatma. Nggih. Masih nggak atau udah pulang? Oh ini cewek ya? Oke, panggilannya siapa nih? Alesya. Oh, Halo. nggih. Sini namanya Iya. siapa? Alisya, panggilannya Alisya. Umur berapa? 10. 10 Oke, tahun. Mau nyanyi Anoman Oke. Obong. Oke, boleh sini maju ke depan. Mau dibawa nih gak Dik? Anoman obong, mbok kesban obong. Ora diobong. Waduh. Ya, bawa dulu. Oke, maju Oke. sini. Maju sini. Dik, maju aja. Nggih, macem. Nah. Ya. Anonone. Tuh. Ceritane wayang Jawi. Alah, tepuk tangan. Jan. Kelingan zaman semono, Mas. Pak Seno, terus Lintang Kairo cilik. Lintang Kairo. Disangoni. Disangoni iki Pak piye? Seno. Oke. Oke. Majune no. Majune. Nggih, maju lagi ya. Arane kowe geger nyolong Dewi Sinta Anoman janjo tumandang ngalang kowe sedih Parake kacau pikiran loh. Pak Lurah matur sembah nuwun. Obong gede jroning praja Luar biasa. Wah, matur nuwun Bapak. Apresiasinipun. Terima kasih. Yes. Tambahin lagi. Terima kasih. Kabarokah. Alesya ini lahirnya di Gunung Kidul apa di mana kok? Beda cara ngomongnya apa dari Jakarta apa? Pangkal Pinang. Oh, pantesan. Keren tapi. Pangkal Pinang itu daerah ketilis. Takono, pulau ngendi? Pangkal Pinang itu pulau mana Dik? Sumatera. Pakai mic. Sumatera Selatan ya. Tapi sekolah di sini. Oh Mbok iya. ra modern-modern itu, Om. Ora aku ki ya mergo saking senenge lho Mas. Ono berarti besok itu sinden-sinden ini bakal pulang lho. Ini masih ada generasi penerus. Yang ngajarin siapa? Ngajarin nindennya? Bapak. Oh iya, Bapak. keren. Ya, terima kasih. Coba ya, Anoman Obongnya ya. Kayak mana ya? Pakai Kocok-kocok, gamelan siap. berani? Oke. Nenono neneng. Wayang Ramayana
Iya. Luar biasa. Luar biasa. Boleh tahu cita-citanya mau jadi apa, Alisa? Pengen jadi apa besok besarnya? Aku mau jadi penyanyi biasa, aku gak jadi guru, Jadi apa? gak jadi dosen, Dosen. Oke. Dosen apa? Iya. Dosen apa? jadi matematika, Bidang? matematika. Matematika. Dosen matematika iso nyinden. Luar biasa, Alisa. Suka ya belajar lagu-lagu Jawa ya? Oke, udah bisa berapa lagu? Berapa lagu? Kamu bisa berapa lagu Jawa? Berapa lagu? Banyak sih. Oh iya, bagus. Oke, Alisa. Mbak Alisa ini tali AC saking Mas Gading, iki boten kula catet nggih. Soale kali bocah ki ora tegel loh. Salim dulu sama Mas Salim Janin dong, sama Mas Mas dalamnya. Wah, nggih. Ah, Ya, benar. luar biasa. Alisa, terima kasih ya. Jangan Iya, patah matur semangat buat nuwun. belajarnya. Ya, terima kasih. Ya. Besok butuh Mas es lilin nggih. Es lilin jamanmu. Jamanku. Itu wis ra ono. Es lilin. Oke, selanjutnya wonten pamundutan tadi gubuk Asmoro ya. Nggih, Gubuk Asmoro. Nah, Mbak Orisa, Mbak Ika, monggo boleh maju ke depan. Nggih. Salim. Ayo sepate. Sepote. Mbak Ika karo Mbak Oriza. Selendang. Yuk. Mbak Oriza sugeng dalu. Dalu, Mas. Mas saya sekil. Oh, Mas tambah lemu aku. Alhamdulillah berarti makmur. Tambah 4 kilo iki. Medan. Oh, Wah, wes. Sekilone piro padahal? Larang. Baik, Nggih. sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Elisa, Mas Kis. Ya, ini sukaane Mas Kiswan kabeh iki. Masa Ora, iya? Ora iki Mbak Ika. Sabar ya, yuk. Ayo sing sabar ya. Jos. Kayo ae jos. jos Iya, Mas. istimewa, sempurna. Wah. Sempurna. Monggo langsung mau nggih gubuk Asmoro nggih dipun Gubuk pinangi. Asmoro. Ya, Mas. Bawani. Bawa barang. Kowe lha iya no. Bawa ta, Mbak? Heeh, wis manut aku to. Suwen ta? Ora. Aku suwen ora lho, Mas. Ora, wis. Apa biasanya mung sidilit lho? Lah ya bawa wis tak bawa pocong lah ya Oh, sedih iya. lho. Yo, Ya oke. bawani. Aku ora arep melu-melu. Lah apa? Ora wis iki ben do menikmati kabeh. Mending kaya panganan. Ayo, Sa. Nyingkai
Sapa iki? Mbak Ika. Oh. Lingsan yen ke motan lelampahan Sisan Mbak Ika. bareng no. Oh bareng. Iya. Ya. Yuk. Ya, Mak nyedak. Lah kok ada kan senan to. Oh ya. Mat-matan wae. Omat-matan. Oh. Yuk. Ayo. Ayo. Tresno tulus nadyan nengku bokas Oke, ayo. Aku. Yen liwat aku kelingan kubat kae biyen tak goleret neng acak gak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge kubekas marah biyen kae tak andem tresno tanpa bantal tanpa kuasa kata bakti ketangan asmara kubo kae nyimpen wadi awipin biyen tumak saiki kubo kae cerita wayang lagi nganti tekan harita Yuk. sedotan sajroning ati gatane luntur saya merati aku kowe dadi garapmu ayo
to sing ngendang? Oh, ganti. Mas Seno. Oh, Mas Seno. Iya. Dari Karangmojo. Oh. Makasih ya Mas Seno. Makasih, Oke. Mas. Yuk, Ya, lanjut. Ya, yuk. Arep ngomong apa? Kasih dong. Piye, Sa? Arep omong ning rasah wae. Yuk. Yes, yuk. Yuk. Cedatan sajrone ati. Dapat luntur. Aku kowe dadi garwa. Marga ere ning gubuk asmara. Atur suwun. Sampun Nggih, Mbak atur Winangkani. suwun. Gubuk Terima asmara kasih Mbak sampun. Horiza, Mbak Nggih, Ika. sami-sami.